Ya, sugeng siang nggih, lanjut lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pinang nggih malih nggih teng kene channel niki. Channel kluyar-kluyur. Kayak dalang Ora apa-apa. Lagi koyok ae kok. Ta apa-apa. Alhamdulillah sudah mateng. Terima kasih nggih Mas hamba Allah. Wis didongakno Dek Susi dan juga semuanya. gawean Mas. Nggih, sehat selalu, lancar rezekine. Oh. Mas hamba Allah jenenge Mama. Njing nek jenengane sukses aja lali berbagi nek. Mama siap masak. Tenang lho. Tenang ya. Apik pemirsa nggih ditelel nggih di Mas nek pul ngoten nggih. Ada ini nasi gurih. Terus ada mie. Ada orek tahu tempe. Ada tahu asin juga. Iki telur nggih. Oh iya kerupuk lali, kerupuk belum. Kerupuk. Wah, mak lagi terayu lagi ngentas cah mak kok dandang cah yo. Udah wes perjalanan. Ora sama ganggu, bahasa lagi repot tinggal Iki Husnul Khotimah nggih. Biasane sare ning kene. Ya Susi engko sing ade nasi kasih mie dulu ya. Ade nasi kasih mie. Bahi. Ini mie toh. Ini mie. Al-Fatihah. Kagem almarhum Bahi iki Husnul Khotimah. Ayo Dek Susi sikile ketok. Terus ketok. Oleh kok. Seperti orang jerone, Mbak. Ojo, Dik. Jerone iki wis hak paten. Ya, seperti orang jerone sing ketok. Hak. Dek Susi sing ngekeki anu Ya, pemirsa. Ben. Sing ngekeki mie apa. Aku kan aku masak. Aku karo Mama, karo Dek Susi, karo Dek Dewi tak niliki tiyang sakit, kengko rondo adem nggih. Lagi dibagikan. Iki mentor-mentor pemirsa jam 1. Ora sak biu-biu tenanan. Kira-kira Warai Mak, warai bisnis Mak, kono Mak, aku tak nyedit Mak. Maksudku mini mah di sebelah kene lho, Bro. Dalem sayang. Apa? Uripno kompor. Tolong anakku gawekno, Mbak. Iya sayangku. Dek angsa dodol ning kuali. Adik minta dansa 5 kali. Sorong ke kiri, sorong ke kanan. La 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 la. Mbah mamame apa-apa dikerudung nang ngene iki apa le? Ya. Aduh. Iki gombal ajaib apa gombal apa lah jane mono ki? Gombal apa ya? Dalem. Aku celuk mbah ngono lho, Nduk. Mbah Yun atau Bude Yuni ya. Ojo main mbak ya, Nduk. Latihan Bude Yun dalam sekedap. Lihat ini. Ini 10.000 ya, pemirsa. Walah, Mak, merenuk, Mak. Ini ya. Cantik sekali, Mama. Iya, ya, Masya iya, Allah. iya. Monggo dilarisi nggih, dilarisi. Monggo. Wis tak ini abakku. Ini wis kok. Dilarisi nggih, pemirsa. Selain nasi uduk, pokoknya sesuai permintaannya pemirsa. Ada Nasi kemarin kuningnya boleh. nasi kuning boleh. Terus nasi apa Dek sama Dek ini? Lontong apa, Dek? Lontong opor ya, Bu. Lontong opor. Lontong banget iki ya. Lontong apar bujah lah, wong sing masak mesti majah Dek. Bujah. Ora mungkin lontong opor busu sih. Lontong opor bujah kuwi ya. Kan ini loh Mbak, dia yang dapat ini Mbak Yun ke tempat Mbak Susi ke saya. Iya, jadi Berarti berbagi yang rezeki dapat ya. rezeki banyak itu saya. Lah aku yang tak bagi rezeki. Loh, Lah. Dek aku entuk rezeki ngonten ya, Dek ya. Yang dapat rezeki banyak tuh nyonge. Ya, nih nyonge yang Terima kasih dapat. nggih Mas hamba Allah. Nah,
jere Mak Jah tadi pesannya pokoknya sesuk nek dadi wong sukses aja lali. Tak dongakno jenengan sukses lancar rezekine ya. Ya, orang sukses itu tidak tahu jalannya, Iya, kapan Dek. datangnya. Aku dulu juga Oh, juga ini tidak ya. aku dulu juga gak punya ya Mbak Yun. Berjalannya waktu Nggih. sedikit-sedikit. Nggih. Pengen apa? Nggak tahu. Turutan ya Mbak ya. Alhamdulillah, Mak. Masih muda berjuang, tuane penak ya karo. Enggak roh. No, Tenan iya, Dek ning nasib Lauful wong. Mahfudz wis ditulis ki sok mben arahe Bu Yuni. Ora lari zaman. Iya ya, Mbak, gak ya. roh Mak. Sampeyan Bu Yuni tuweki tanggal yahmene. Iya. Ya kayak Bu Susi. Bu Susi penggaweane riwa-riwi. Sampeyan dadi pegawai PJKA bagian ngukuri ratan kan yo gak roh. Jadi CEO yang terpendam. Saya yang terpendam. Yang tertunda. Ngono ya Mak Amit ya Mak. Iya Mbak Yun. Dodol iku kudu iso enggak enggak. Iya Mak, Wong dodol iku gak iso enggak enggak. Ya Ora piye? balik bondo malah Piye ngadol lah. bondo engko. Ya wis ngono Hmm. pokoke lah. Higienisnya terjamin pemirsa Iya. nggih. Pakai sendok dan yang dodol masih ndredeg pemirsa nggih. Belum kulina. Wonten nggih masyaallah, salam kagem keluarga sedaya wonten Kudus nggih. Winginane pas Mas Dimas OTR jenengan mboten panggih. Mbah iki ape OTR ning ndi ya jarene ibune Kinara kan nek situ ning Jogja apa ndi ngono Dik. Ya muga-muga ya laris. Wes Mas Dimas dan timnya paringi lancar usahane. Enak sambel lah kayak sithik. Nah, Saya juga sudah pintar. Rezekine lancar, usahane yo lancar. Cetak lagi. Orang-orang di sekelilingnya Mas Dimas, tetanggane, saudara online semua nggih paringi lancar kabeh. Tularan rezekine Mas Dimas. Amin. Amin. Pun ngoten nggih pemirsa, ya wis. mencetak ya menyotak Iya. ya bos pokoknya Mbak Yun. Ya nanti dilanjut lagi sebentar lagi kalau rondo riep-riep kita bagikan ke tetangga sekitarnya. Cus. Alhamdulillah cuciane garing kabeh pemirsa. Kerjaan makan. Aduh, ki karek tugasnya Ibu. Setrika. Ndekne tugasnya wis selesai. Baru mbah-mbah, lempit-melempit. Lipat melipet. Iki sampean Bu setrikane kok ya. Kok sih karo sun ketok. Nggih. Apa melihat Mama? Tadi sudah dibagikan ya pemirsa. Sebagian 50 box. Nah. Saya ora tak ketokno sampean. Iki dagangan nggih pemirsa. Nah. Terima kasih nggih Mas hamba Allah sehat selalu. Doa terbaik untuk jenengan semuanya. Oh iya, saya terima kasih. Saya dapat, Bunda Dewi juga dapat. Ini nanti untuk tetangga dan sekitarnya. Dah selesai, dah ready. Alhamdulillah. Saya ingin walah Bu. Wapi anak ndoke utuh. Nasi ewe enak pemirsa, gurih. Yes, tinggal membagikan saja bersama sama Apa ya? bersama Sama tim ya? Timbilen, Timbilen. Timbol Ya, iya. bersama tim Timbol. Timbolnya cek Saisa. Oh kembangku kepanasan guys. Ben rontok redup sik iki pemirsa panase koyo ngene. Halo sayangku. Oke sing bagian katok bawah ning kono, diteleh ndekne ning kono. Ngono kuwi aku sing noto. Ora dadi pemirsa. Ibu nek noto elek, ibu nek noto ora cantik. Nek bar ditutup ben gak enak tikus. Iya. Ternyata semalam ya ada tikus ya Duk ya. Kerutak.
Lewatnya sini pemirsa. Iya, dari situ dia lewat kabel blusuk ke situ. Nek mangani apa? Kabelase ku terus piye, Bu? Mangan kabelase ya asene langsung purek ora gelem nyala nduk. Ayo. Wes dihitung mamak bawa 11. 11 dibawake ya. Tidak semua saya syuting nggih pemirsa karena nggih pemirsa tak ceritani. Iya. Ada yang memang nggak mau disoting. Mbak aku aja mbok syuting ya. Pokoknya sing tak titeni sing ra gelem tak syuting nggih, mboten tak syuting tapi ini amanah tetap tersampaikan Mak Jah sama Intan. Kalau saya ya mau disyuting bentuk panganan terus pemirsa. Sering-sering bagi ya pemirsa. Sampe nek kaya aku Oh, iya. ngarep-arep terus. Nah, saya ya. Mbak Lina, nek Mbak Lina mau disyuting tuh. Mbak Lina satu. Kasih Mbak Lina ndak? Wis panas e. Ya dari Nggo payung pura Mak sampean? Dari Mas Hamba Allah. Mbak Allah. Dari Mas Hamba Allah sing gelem tak syuting nggih tak syuting nggih pemirsa, mohon maaf nggih. Menjaga ini langsung ini sebelah sana. Nanti sing wayahe gelem tak syuting nggak pemirsa. Dari dari Mas Hamba Allah Kudus. Mbak Lina wis tak WA tadi. Hati-hati Tan motor Tan. Nah, wis Dang. Nanti sebelah kidul itu Mak Jah bawa 11. Sebelah sana nggih nanti nek bloke mak malam, dulur-dulur nanti tak syuting. Mereka mau saya syuting. Alhamdulillah wis ana bahan untuk sayuran. Mama ning kamar, Dok. Alhamdulillah tempatnya Mama Simi dulu. Iya, Mak. Aja mbok ndul-ndul ngono, Nduk. Malah dindul-ndul. Ayo tempatnya Mama Mimi sik. Idolane Kinara lho pemirsa. Ayun. Imi embi ngono maksude ki ning nggone Mama Simi lihat embi. Iya. Assalamualaikum Mak Mimi. Assalamualaikum Mak Simi. Oh, ada Pak Wasito titip. Pak. Nianten rezeki Pak, kalih Pak. Jenengan kalih Mbah Jariem nggih. Mbak Jariem. Nah, bilang dua. Saking Mas Hamba Allah Kudus. Nggih, matur sami-sami Pak. Mbah Jariem sare? Oh, nggih. Nggih. Suwun nggih Pak, tak lanjut. Nek nggawa aja dindul-ndul. Engko nek iku Dok. Morat mare. Ya nggone Bu Carek yo. Bu Carek, Mbak Nur, Mbak Kori. Aja to, Nduk. Intan malah nek dipenging kaya dikongkon. Ngono adeke. Kan malah mamak kae. Langsung Bu Carek gak kudungan aja. Mama. Kuwi mang Mbah Jariem karo Pak Wasito. Ayo. Mbak Sum, Mbak Kori, Mbak Nur, Mbak Nurul. Iya. Bu Nurul kan langsung Bu Nurul Bu Carek. Assalamualaikum Mbak Isa. Assalamualaikum. Nah, Konggone bawa. dari Mas Hamba Allah Mbak, nggih berbagi, nggih sami-sami. Ini Mbak Kori, Tantan. Mbak Kori ada di rumah apa ndak? Ibu tak di sini ya. Ini, iya Mbak Kori. Ini ada rezeki. Mbak Kori. Nah, Mbak Kori belum kudungan jangan. Sapu Bu bawa. Iya. Dari pemirsa, nggih. Maksum. Nonton. Ki maksum karo sapa ya? Maksum nggih bawa. Ya, bawa sik. Oh, Mbak Bu Carek. Iya. Iya. Oke. Maksum sik ya. Iya, sing satu kok Bu Carek ya. Pakai gini sik. Iya. Mbah Jariem sing sakit kan di rumahnya Mak Simi, dirawat Mak Simi ya. Pemirsa tadi loro mau tak eno. Assalamualaikum Lek Cum. Mak Sum.
rezeki saking pemirsa lek Sum. Loh ning ndi? Sare lek. Tidur. Bubuan mek delok drakor. Nggih sama-sama. Kita berjumpa lagi. Ayo, tak lanjut. Nggih. Mbak Kori. Monggo lek Sum. Nggih. Loh, aku mau sandalan ora, Nduk? Sama-sama lek Sum. Wis mugi-mugi Mas Allah. Nggih, paringi sehat, sedaya sehat, lancar rezekine. Cepet entuk pekerjaan nggih, donga dinonga yang terbaik nggih, amin. Wes langsung anterna Bu Carek, Nduk. Saking pemirsa Mbak Allah, ngono yang baik ngono lho, Tun. Ini nganterkan ke tempatnya Mbak Sum lek tukul. Nggih, rezeki. Mbak Sum. Asing anu lek patenten Mbak ketoke ya. Saya tak deloke, Mbak. Oh, nggih nggih. Kalau mak pat. Dudu anu Mas Bambang. Santeni. Mas Bambang Prayoga. Wis dadi. Ki sing kemarin Mak. Pak Silo kerja di sini loh. Bapak. Tani. Alhamdulillah ya Allah Bapak. Mbah, kayune jenengan saka kaya ngene iki. Anu, raya Mbah. Lho, Mbah. Kene lho, kene jero kene. Resane jero kene. Walah, nggih. Ya Allah, Pak. Bapak, jenenge tek sak ngene kae. Turun kok aku nggen mangan. Iki jenenge lak dolok ya, Mbah. Iya jati dolok, mboten dolok jati rutoh iki. Jati, tapi nganu Mbah, cilik nek ngeten iki kan Gede wis iki. mboten. Maksudnya jenenge niki kan jati, dereng di niku lho Mbah durung dikethoki jek utoan. Presane mriki pawon iki jaman mboke urip, pake urip sing utuh mriki. Ya. Didono pemirsa. Oh niku lho. Wonten tidak saking pemirsa Mbak Allah sing goreng sego jagung kok niki. Sampai anak sing masak. Kak, pengen goreng sego jagung. Oh iki le jaman mboke urip, pake Lah urip. niki dek sobolong niki kene apa Mbah Pat? Niki lho. Iki dipolek tikus, tak nggo jebol. Walah iki. Ayo sini Ada, Mak. Mak malam, Mak Pani. Kono Mbah Wai urung mari aku gak penak rono. Rene sik ae. Ada nanti Mbah malam, Mbah malam. Mbah Wai juga dapat kok Iki yo gak perasaan lho. Soalnya diliwati urung. Mama mau ke Tegal. Ngene anu sisan Mak Pani. Mak Pani Mbak Kiki. Nggih. Kabul kajate, sehat selalu, lancar sedayane. Langsung berangkat, Mama. Oh, nggih. Oh, nggih. Nggih. Wes, Dititipke lewat kula terus dimasake Makjah kalih Dek Susi, Pak E. Monggo Mbak Kiki. Langsung ngono. arek kene ndure Mbah Wai adek. Mbah Wai. Mbek sak mrene wis Melok apa ora? gak apa-apa tok ya. Iya, engko terus karo kidul wis ngono ae tak syuting kuwi ae. Pitike yo akeh, iki koyoke kawis ya. Nggih. Kawis ketoke. Iya. Tak mlaku dhewe ya ngono ya. Iya, Intan gak usah ikut. Tak dhewean ae gak apa-apa. Karek papat sing kono. Alhamdulillah. Ganteng. Wih. Wow. Wah. Yodium pemirsa loh. Yodium. Panduran yodium. Nah, ini ketemu lagi. Iya. Aduh, alhamdulillah Mbah Rup, lek sumbahnya. Ya Allah. Rezeki saking pemirsa. Mbak Allah saking Kudus. Mbak Rasti setunggal. Oh, Mbak Narti. Ya aku nggo duit. Amin.
gampang le, Mbak. Amin, Mbak. Matur nuwun pandungane nggih kangge pemirsa Mbak Allah nggih. Keselamatan dan untuk Ya iki ambek aku piye? kerjaan nggih, nggih. Mbak Yun tukune piro? 5. Ya Nggih. iki 5-an aja Nah, untuk kerjaan sing penak, sampai nek penak aja lali karo Majeng. Monggo, Mbak. Nggih. Aja lali-lali ya, Dek. Aduh. Ayo mek anu. Mbah Lampen rono bar. Keluar. Nah, ini dikasih Mbah Wek dulu, nggih. Ini bawa gini. Nah, Mbah Wek. Go, Mbah, rezeki, Mbah, berkat. Ya Mbak Allah. Untuk rezeki jenengan ya. Oke. Mboten ewah, pokoknya jan dahar ngoten rezeki, Mbah. Dinten Jumat. Dinten Jemuah berbagi. Sapa sing ewah lu dikira tonjokan, Mak. Mak Ja pewah mantu. Pewah mantu kula Mas Jemingin. Iki gane Mbak Yun, Tik. Aku, Mbak. Saman kosek ya, Mak ya? Kok sik gak usah iki ya. Ini gane Mbak Narti. Mbak Narti. Rezeki kanggone hamba Allah. Ya. Sama-sama, Mbak. Lagi. Besok digowo ning pasar. Iya, ngene. Berarti kita arep Mbak Yati. Oh, iya. Saman kok darono ya? Rono dhewe ya? Heeh. Aku tak nunggoni lek sum kalau delok. Wih, iki nemu moke. Aku ape tak klasem Mak Ja. Saman asem polo deh lek sum. Nggih, tinggal ini. Heeh. Iki malah ke nomen tenanan tinggi. Walah, iki cek bayi, Mak. Iki nomen iki lek. Iki num iki pokoke nek sik rapet ngene iki lho lek sum ki num. Iki rondok tuwek iki sarang-arang. Iki Mbak Yun milih dhewe sing piye? Iki jane nom iki. Num kuwi. Ketujreh anu. Iya iki. Lah kan Mbak. Iki num iki, Mak. Iki num iki. Ambek kan besar kan Mbak Ridin kono. Wis Sampun pun bar. 50 Mak Jah langsung jet. Kayak numpak pesawat torpedo kok. Cepete ra kaprah mergawene cepet, anune cepet. Oh gak maksudnya uangnya kan aku nggone mamak sik heeh. Oh dikasih Mbak Narti. Ya terima kasih. Yo untuk akeh, Mak. Ya gak apa-apa rezeki. Makasih ya Mbak, rezeki jemaah berkah Aku iki. karek rono Mbak Rono wis. Iya. Aku yo bali ngalor iki gak apa-apa. Iya aku tak pulang dulu Ya, ya. aku tak Wes karek iki ya Mak ya. Demikian pemirsa cerita hari ini, doa terbaik untuk kalian semua. Semoga sing sakit Pokoknya nanti yang sukses ingat saya ya. Iya. Pokoknya berbagi lagi yang sukses loh ya. Pokoknya didoain ini ya. Sama dek kayak aku. Senengane Wes berarti kami pamit dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus. Panen kluweh. 5.000 untuk sakmene kae pemirsa. Mbak Yun mbak. Heeh. wis tak bayari. Wes soke.